Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan kebaikan di channel keluarga Mas Goblok. Halo pemirsa, selamat pagi. Kuloku kenger guys. Wah ya Allah. Aku ki gak iso noleh pemirsa. Wis tak keroki padahal. Rasane awake pada cuaca padahal iki ora apa. Ora mburuh tandur iki ya awake ringkeh kabeh. Ringkeh mbuh basane cepu apa. Kuloku kenger pemirsa. Kenger terus apa wis tuku sarapan guys. Ala aku ngecuno pira le pemirsa wong loro sak gelas, seprapat sak gelas. Kuwi kadang intip-intipe tak campur karo katul terus tak wehno apa? Tak wehno ayam ngono. Oh iya. Ngene ceritane, guys. Aku ki orang ngerti, ayamku iki ayam tanda-tandane nek arep bertelur kan mesti bebek nyanyi ngalor ngidul lho pemirsa yo. Kuwi nganu pemirsa. Tak golek iki nek bertelur nang endi? Biasane nang selatane Bivet ki to, gak ono. Di bawah kolong kursi tidak ada, di bawah kolong meja tidak ada. Ngerti gak? Di sebelah barate mainane Jojo pemirsa. Aku ya kan wingi tak resikit. Sebenarnya wis tak konten sih pemirsa, tapi karena kontenku sing arep tak upload kuwi arep tak edit tak gabung kuwi gak muat file terus tak hapus. Asline aku ngonten di ini sebenarnya eman-eman juga sih sebenarnya. Nah, tak dono karo pemirsa. Kuwi ayam bertelur 15 kuwi yang menetas cuma 7. Jadi tak sudo tak konsumsi dhewe. Jadi aku gak perlu susah-susah beli ayam petelur ngono ki lho pemirsa dikonsumsi. Biasanya aku tukuku seprapat nek gak ngono nek banjaan kuwi itu sekilo, setengah kilo ngono. Seprapat itu udah lama nggak beli karena ayamku tak sudo, sing satune tak sudo. Cuma karena musim hujan kebanyakan ayam tenggelam. Asine wis manak, guys. Ngono ceritane. Aku tak dono karo pemirsa yo. Wis tak resik ya sini wis tak konten di ini tapi gara-gara aku ngupload 2 konten sekaligus ngalah yo tak nggo korban yo kuwi, guys. Kok tak ceritan tak dono pemirsa. Kita pura, guys. Oh, kilo pemirsa. Loh, delok oh. Oh. Iki guys lho. Apa tak sudo ae pemirsa sing anyar sing ndi. Tok iki yo guys. Iki pemirsa. Iki guys tak sudo ku ben dadi telu. Asline iki wis tak sudo pemirsa. Ya kok. Wis tak sudo ndi ini ceritane. Saya tak dono pemirsa. Sebentar. Tak selene kulkas guys wong ape tak konsumsi pemirsa ceritane. Mama wetar ambek mama. Disuruh ketemu bareng. Ini guys, kita konsumsi dhewe pemirsa. Oh. Nah, kita konsumsi dhewe. Kayak peternak telur yo. Amin. Kita sudah karena apa pemirsa? Kok nek kaken bungker eman-eman guys. Masalahnya apa pemirsa? Ceritanya. Kok nek kebanyakan ndoke nganggur, bosok nganggur. Karena nek wis kadung ayam terus ngerami, ayam misalnya anak ayamnya wis menetas, sisane ku dijarno wis gak dianggap dirame, wis gak dianggap bakal calon anake. Dadi yo kuwi, mulane aku
Kita sudut. Kadang kula ngene iki nganu pemirsa. Dijaluk bakul pasar di nek orang nek wis filosofine ya nggo jamu. Kadang kala iki ada orang tertentu yang percaya nek ngene iki di apa? Ngono lho kadang diuntal mentah-mentah ngono lho pemirsa. Ya bapakku ya tahu, mbah ben awake fit mbah gak mudeng aku. Nek aku ya doyane tak dadar. Nek ya tak rebus. Anakku seneng pemirsa soalnya apa? Telur ayam ini guys ya. Ibaratnya luwih apik vitamin. Luwih apa jenenge? Piringane pitik kampung ku luwih apik lah vitamin ini guys. Oh. Tapi aku gak perlu beli anu kenapa tak suduk akeh. Iku bakale tak jerno. Piro lupat ngono tak ambil 7. Kok untuknya tak jerno tak ambil terus. Mbah aku belum ngerti biasanya jare Pak mertua nek ayam kadang bertelur nang kono tak pindang kok ora enggak mau mengerami kan eman-eman. Oke. Sama. Iya. Iki kok jadi ini tak konsumsi dewe ngulawan anakku kan aku gak ibaratnya lebih hemat gak usah beli telur ayam pasaran kan telur ayam negeri telur ayam petelur sing segede sing rupane coklat lho pemirsa. Habis ini kan kuku kan nglakuin ngulawa. Nah, beliku biasanya kan ini toh guys. Bukan, ini saya masih satu pemirsa. Buah kingko. Aku kadang kalau nganu pemirsa. Ditelepon aku gak Mbak, piye ndok ayam ngampung kinane yo. Apa jenis bakul langgananku banyu kene. Kuwi njaluk dienggo obat ambekan. Mbok dicampur karo apa aku gak paham guys, aku gak wanita kok. Lah aku ki kok pas mau netesnya mau siji sudah 3 minggu yang lalu terus ala siji ayo sik dulur tak kei pemirsa. Mbona kados tunggal iki, mbona tak ijuli kok mboten usah tunggal ae aku ngono. Bener-bener buta tenanan soalnya ngubung-ngubung gak nding. Apik pemirsa telure tak resik yo. Kan nek telur ayam kamu kandungannya vitaminnya luwih apik pemirsa timbang ayam. Jadi juragan ayam yo guys. Biyen awal-awal aku pindah rene ya pemirsa. Iki kayak gedang baru suwi. Kan kayak isek mentah. Wis mateng. Isi gedang ijo. Sinar amarga malu mabasan aku masak nek datang. Loh, wangi guys. Dia ke jam 6 pemirsa. Ke jam 6. Enggak tak. Oh sini. Aku beli gula kok tidak Mbak pindok kae ngono. Nah aku telepon guys. Jarang tak gawe status sih. Ya pernah. Tapi akhir tak posting 1 menit terus dituku wong. Ayo tak sisana dhewe pemirsa golek anak kan sak dhewean. Ya iki. Mulai piye jajal. Aku ora wis bener ini. Tak sudo. Lah kok isek ndok neh. Apa tak pindah jare Pak Ayu ki mang. Jadi pindah kok terus nurek gak gelem. Gak gelem bertelur neh. Nandur kayak pintu senang pipet kayak pemirsa sampai anak-anak sampai gede. Terus pas Mas Santo lagi pergi kerja ono nyumbang anak tilik bayi tak jual anggo tuku gawan ngono bayi. Anake ngono kuwi guys. Nek awake dhewe duwe ayam. Ngingoni kucing nek apa jenenge pemirsa? Nek ngone kucing ki nek duwe tikus merusak tanaman iki ngrusak tanaman, rusak panganan, rusak apa segala macam ki iso
dibantai karo tikus. Benernya ya wis ngono kuwi lah. Aku tak ngasih makan ayam, bingung. Separuh ayam milikku guys. Ayamku sebagian wis tak dol. Soalnya ana sing wis rada mulai gering, tak obati. Nek posisi sakit pemirsa, ayam nek posisi sakit dijual kuwi hargane merosot. Dadi tak marekno dhisik ya, tak obati engko terus lagi tak lagi tak jual. Aku nek jual iki Mas Santo iki biasanya nggone Mas Nono, Mas Tenggi kuwi lho pemirsa. Tonggone Mak Damis, sak cedak nggone Mak Damis kuwi Mas Tenggi. Kuwi kan wonge duwe apa jenenge? Aja dianu kucinge kengko dicakar. Anu pemirsa. Wis langganane. Yo menerima ayam. Menerima pesanan ayam bancaan ngono kuwi guys, ndek juga membeli ayam. Nek pas Mas Tengki full dagangane urung payu, yo tak dol nang pasar Kapuan kene. Tonggoku yo akeh kok pemirsa kene bakul. Cuma wis biasa langganan Mas Tengki, kadang kala kan ditawar. Nek duwe ayam neh pemirsa. Iki ayam bangkok iki ayame anu guys. Ayame iku ayam bangkok ayam melek anak sepupuku. Nyapu guys. Nyapu sik. Pemirsa, ya. Mulus bagus. Cuma antara nek jenis ayam kampung yo sak nyumplis ngene tembean. Terus sebagian tak konsumsi dhewe, engko nek ana sing butuh yo apa jenenge? Nganu guys. 7 butir. Nek ana sing butuh yo tak nganu. Tak kei. Ngono ku sing tuku ngono ku serah regane, aku dadi gak pernah regane yo. Telur ayam kampung nang pasar piye pira ngono iki wis beres nek aku guys. Kuwi tak manfaatno lah, tak jual iso tak nggo mbah tuku gula ya ora guys. Nek tak jarno nganggur ya rugi dalam arti ya eman-eman kok dadi ndok bosok ndok bungker karena ayamku gak mungkin seluruhnya netes sih gak mungkin. Nek ra separuh wis prapate. Oke guys, kita bersih kamar dulu. Iki sing masak mbok aneh. Masak pasaran. Aku udah dieling zaman cilikan ini guys tuh. Gabut iki ya pesen mainan ini. Wis pemirsa tak tutup dulu ya memang apa jenenge panen telur ayam sendiri. Jadi alhamdulillah tidak beli telur di luar, iso dikonsumsi dhewe. Duit anggan terus iso dienggo tuku liyane. Nah, di desa seperti ini guys ya, masih bisa berternak ayam, ayame dikonsumsi dhewe ya iso, telure bisa, misale jenenge nyumbang buwon, acara nikahan, acara sunatan ataupun bayi kuwi kan dadakan gak iso selanjut nyelengi, gak iso nyelengi pemirsa. Jadi ya kuwi nek kita punya hewan peliharaan bisa dijual nek keadaan darurat ngono kuwi guys. Terima kasih nonton kontenku yo gimana konten kesederhanaanku ki anu pemirsa apa golek koyo aku maksud menengah aku gak iso tenanan kini kenceng lah arep tak jemur bantalku gak ada panas guys ayah jemur kasur dan bantal asline cuma gak ada panas lembab
udah sering hujan. Musim apa lagi? November ini musim hujan gak sih pemirsa? Saiki gak sih dadi patokan kok marai. Yo, wah kemarau wingi ayo. Ora kemarau, hujan terus. Terima kasih, tetap semangat. Moga-moga ini menyenangkan. Ajo lali like, comment, subscribe keluarga Mas Gopeng. Jika ada tutur kata atau bersifat yang tidak sesuai dengan pemikiran, mohon dimaafkan sebesar-besarnya. Meskipun berbeda, kita tetap satu kesatuan, ya. Kata-kata hari ini, apapun itu pekerjaanmu, bersyukur karena mungkin ada yang tidak seberuntung kita. Seperti jangan lupa bersyukur, jangan suka ibaratnya menzalimi orang lain, karena apa yang kau tanam itu yang akan kau tuai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, semangat.